A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala syekhul musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini, amin. Setelah kemarin kita panjang lebar membahas tentang bagaimana menghadapi hawa nafsu, tujuan utama adalah mengembalikan kepada keaslian hawa nafsu. Aslinya hawa nafsu itu al-mutmainnah, bukan yang ammaratum bisu. Nafsu yang tenang, nafsu yang mengakui keberadaan Allah. Maka kemudian musannif semakin meneguhkan keberadaan manusia yang sebenarnya. Ja'alaka, ndadekake sinten Allah ka ing sira fil alami ing dalem ngalam al mutawassiti kang tengah-tengahan. Baina mulkihi ing dalem antarane kerajaan zahire Allah wa malakutihi lan kerajaan ghaibe Allah, liyu'allimaka supaya yen to ngaweruhake sinten Allah ka ing sira jalalata qadrika ing keagungane kadar irane ira, baina makhluqatihi ing dalem antarane pira-pira makhluke Allah, wa annaka lan sak temene sira jauharatun iku mutiara tantawi kang kasimpen alaika ing atase sira, kang kasimpen apa jauhara alaika ing atase sira, kang kasimpen alaika ing atase sira asdafu mukawwanatihi apa pira-pira wadahe pira-pira bahane mutiara. Khalaqa ndadekake, dados Allah secara garis besar Allah menjadikan manusia di antara dua alam, alam zahir dan alam batin, alam ghaib dan alam batin. Alimul ghaibi wasyahadah niku Gusti Allah sing ngalim ya, tapi namanya alam, alam ghaib dan alam syahadah. Kerajaan yang nampak ya dunia niki langit bumi, maupun kerajaan yang tidak nampak. Nah, mengapa Allah menjadikan manusia dalam posisi tengah-tengahan? Supaya Allah memberitahu kepada kita sejauh mana posisi manusia di antara makhluk-makhluk yang lain, bahwa manusia itu adalah mutiara. Khalaqa nitahake Allahu sinten Allah ta'ala hale maha luhur Allah al insana ing manusa fi ahsani taqwimin ing dalem luweh bagus-baguse dedeg, wa atammi taswiyatin lan luweh sempurna-sempurnane jejeg, wa ta'dilin lan tegese jejeg, wa ja'ala lan dadekake sinten Allah binyatahu ing dedege utawa jumlegere insan mutadamminatan hale mencakup asrara jami'il maujudati ing pira-pira rahasiane sekabehane pira-pira perkara kang wujud, ulwiha hiya dhuwure bangsa dhuwure asrar, wa sufliha lan bangsa ngisore asrar, latifiha hiya lembute asrar, wa kathifiha lan kasare asrar. Jadi sekali lagi manusia khalaqal insana fi ahsani taqwim. Allah menitahkan, menciptakan manusia ahsani taqwim. Ahsani taqwim itu secara lahir saja sudah penciptaan yang paling sempurna di antara ciptaan yang lain. Manusia tidak melata, manusia juga tidak merangkak, tapi manusia berdiri. Kula jenengan ora kaya uler, nggih. Ya ora kaya sapi. Tapi ngadeg jejeg. Nah niku. Mbon. Bahkan tidak hanya itu, segala apa yang terdapat pada diri manusia itu mencakup rahasia baik zahir maupun batin, baik rahasia-rahasia yang remeh maupun rahasia-rahasia yang agung. Nggih. Makanya manusia kan punya segi apa? Material dan spiritual. Materialnya ada, spiritualnya juga ada. Kalau kambing hanya materialnya saja. Kalau kambing kan hanya napa? Makanya setelah disembelih kan selesai dimakan. Nggih. Tapi kalau manusia selalu masih ada kelanjutannya. Sehingga karenanya mengapa berbuat jahat napa menika terhadap manusia tidak seperti berbuat jahat kepada binatang. Kalau Anda membunuh binatang cukup mengganti binatang tersebut, betul? Nggih, tapi kalau manusia gantilah dengan nyawa Anda sendiri. Nggih. Nah, gitu. Kita merusak tanaman, kita disuruh mengganti tanaman. Kita merusak hewan, disuruh mengganti hewan, ndak masalah. Ndak masalah, itu karena hewan dan tumbuhan. Tapi kalau kita membunuh manusia, maka taruhannya nyawa kita sendiri, karena tidak ada yang bisa digunakan untuk mengganti manusia kecuali manusia itu sendiri. Lah manusia itu siapa? Ya penjenengan sendiri yang melakukan kejahatan. Nah dari segi itu aja sudah sempurna. Sempurna sebagai seorang makhluk di antara makhluk yang lain. Sehingga karenanya fasara mongko dadi lidzalika krana mengkono-mengkono kang tinutur, mongko dadi sapa insan lidzalika krana mengkono kang tinutur ruhanian iku bangsa ruh, jasmanian tur bangsa jasmani. Jasmani rohani, dua sisi yang sama-sama terdapat pada diri manusia, lengkap manusia itu. Ardian tur bangsa bumi, samawian tur bangsa langit. Nah, baru dari segi napa? Dari segi peribahasa saja, kun rajulan rijluhu fits thara wa himmatuhu fits thuraya. Jadilah seseorang kakinya di bumi, cita-citanya di langit. Nah, niku kan ini perpaduan dua hal yang lengkap. Paket lengkap pokoknya manusa niku. Walidzalika. Makanya dalam hikmah yang lain dikatakan bahwa manusia itu terletak antara malaikat dan hewan, punya sifat kemalaikatan, punya sifat kehewanan. Nah, tinggal kita cenderungnya kemana? Niki loh yang menjadikan manusia itu benar-benar berharga. Bon. Walidzalika lan krana arahe mengkono kang tinutur yuqalu den ucapake lahu kedue insan apa al-alamul asghar, apa ngalam kang luwih cilik. Jadi seolah-olah manusia itu juga alam itu sendiri. Segala yang ada di bumi ini ada terdapat pada manusia. Manusia adalah apa? Miniatur ngoten ya. Miniatur dari alam semesta itu manusia. Napa miniatur basa Jawane? Contoh, contoh cilike ngoten ya. Nah niku, itulah manusia miniatur. Mbon. Wa hadza utawi iki huwa ya hadza alladzi iku perkara yadharu kang pertera apa alladzi li keduwe ingsun fi makna ja'lihi ing dalem artine oleh ndadekake manusa fil alamil mutawassiti ing dalem ngalam kang tengah-tengahan baina alamil mulki kang tetep ing dalem antarane ngalame mulk nggih wa alamil malakut lan alam malakut, kerajaan yang nampak dan kerajaan gaib. Wa alamul mulki utawi ngalam mulk huwa ya alamul mulk iku alamus syahadah iku kerajaan kang ngedeng. Wa alamul malakut lan utawi alamul malakut huwa ya alamul malakut iku alamul ghaib, alam gaib. Fala jarama mongko ora kena ora. Jadi itulah sekali lagi musannaf Menyadarkan akan hakikat manusia yang sebenarnya. Manusia tidak hanya terdiri dari daging dan tulang dan darah, tapi lebih dari itu ada spiritnya, ada jiwanya, ada ruhnya, dan ada akalnya. Kana lamma kana ing dalem semangsane ono al insanu sapa manusa bihadhil mathabati kelawan iki pangkat mingkaunihi nyatane anane insan nukhbata jami'il maujudati iku pilihane sekabehane perkara kang ana al jusma al jasmaniyati kang bangsa jisim war ruhaniyati lan bangsa roh kanat mongko ana al akwanu kurang alif niku apa pira-pira ngalam kulluha hiya sekabehane ngalam lahu iku kedue insan. Karenanya dengan melihat manusia sesempurna itu sebagai makhluk, maka semua makhluk selain manusia ditundukkan oleh Allah untuk manusia. Makanya ada hukum fikih yang lumayan unik. Ada hukum fikih yang lumayan unik. Anda menyembelih sapi, nggih, dan Anda menyembelih kucing, bon, itu kalau sama-sama cara penyembelihannya, maka menyembelih sapi itu nggak apa-apa. Kenapa? Tapi kalau menyembelih kucing dosa. Nggih. Kenapa? Karena sapi itu ditundukkan untuk dimakan manusia. Jadi seolah-olah begini, gara-gara sapi itu bisa kita makan, maka bunuhlah sapi. Tapi gara-gara kucing tidak bisa kamu makan, jangan kamu bunuh kucing. Kalau kucing bisa dimakan, maka kita boleh membunuh kucing kalau bisa dimakan. Artinya alasan kita boleh membunuh hewan itu gara-gara karena kita bisa dimakan, kita bisa makan. Nah, ini kan cara diangen-angen kaen elekan janjane manusa niku. Nggih, dadi kewan napa kemawon sing saged didahar niku panjenengan pareng mejahi. Tapi kewan sing jenengan mboten saged dahar, panjenengan mboten pareng mejahi. Berarti boleh membunuh, boleh menghilangkan nyawa seekor hewan ketika hewan itu bisa kita makan. Seolah-olah bolehnya itu ya hanya karena itu. Niku janjane nggih diangen-angen unik. Nggih, nek ora kena dipangan aja mbok sembelih. Sembelih nek kena dipangan. Berarti kan pancen kanggo menungso tok niku. Nggih, semuanya untuk ditundukkan Allah untuk manusia. Bi'tibari ihatatiha. Kelawan mempertimbangkan ngeliputi pira-pira akwan. Wa hifdhiha lan ngreksa akwan lahu maring insan bimanzilatil kisri kelawan panggonane kulit waswani lan wadah alladzi rupane kulit lan wadah yahfadhu kang reksa apa suwan asyai'a ing suwiji-wiji wayasunu lan tegese ngreksa apa suwan hu ing syai'. Wa kana lan ana sapa insan huwa ya insan bimanzilatil jauharati iku kelawan panggonane mutiara annafisati kang endah allati rupane mutiara tahwi kang mengku ha ing allati apa as-sadfatu apa wadah mutiara niku apa nggih kulit kerang nggih. Bon, jadi sehingga karenanya semua bagian alam ini, itu dikatakan seperti wadah. Wadah apa? Wadah mutiara. Mutiaranya siapa? Manusia. Jadi semua itu ditakdirkan sebagai wadah. Nggih, wadah untuk mewadahi apa napa niki wau mutiara yang indah. Mutiara itu adalah manusia. Manusia. Pertanyaan berikutnya, untuk apa manusia diciptakan seperti itu? Ngoten nggih. Dengan hikmah apa manusia diciptakan seistimewa itu? Wal maksudu utawi tujuane min hadza saking iki penciptaan iku ayya'rifa. Saged ayu arifa nggih saged. Ayya'rifa iku yen to ngerti, kenal al insanu sapa manusa jalalata qadrihi ing keagungan kadar kirane insan. Wa fakhamata amrihi lan kemuliaane perkarane insan. Itu semua tujuannya supaya manusia kenal, supaya manusia tahu dan paham sejauh mana posisi kebesarannya di antara sekian makhluk. Kalau manusia sudah tahu seberapa derajatnya, kalau manusia sudah tahu seperti apa pangkat kemanusiaan itu, lah nggih wong kemenungsan kok kepengin niru kehewanan, ndak ngoten nggih. Menungso niku dak yo akeh sing kepengin niru kewan nggih. Nggih kathah. Kathah mboten sakula sebatake, terutama sing saru-saru niku Mas Rohim nggih. Nirune kok niru kucing, niru segawon nggih. Ha nggih. Menusa kok niru ayam. Menurut ayam ki napa ning ndi nggon nggih ha? Kepengin ndok nggon nggih ha. Astagfirullahaladzim. Nggih. Nah itu manusia kok seperti itu ya. Padahal itu tadi manusia sudah dibekali dengan bekal-bekal yang lengkap, baik yang langsung berada pada diri manusia maupun alam sekitarnya, semuanya untuk menunjukkan betapa mulianya manusia. Lah kalau sudah manusia itu tahu bahwa dirinya mulia, faya'lu mongko munggah sapa menusa bihimmatihi kelawan cita-citane menusa ilal maratibi maring pira-pira pangkat as-samiyati kang luhur alla ikoti kang patut bihi kelawan insan. Nek menungso niki sampun ngertos pangkate dhuwure kaya apa, ya ben cita-citane dhuwur. Cita-citane ben dhuwur, aja cita-citane kaya wedhus. Napa? Golek pangan nggo urip tok, kan ngoten nak? Nggih, dilemok-lemokno engko ben iso digorok, bar digorok bar, ngoten nak. Cita-cita kambing itu kan sebegitu rendahnya. Rendah sekali cita-cita makhluk selain manusia. Pari jenengan tandur apik-apik nggo apa? Dek dipanen terus dipangan ngoten mawon ta. Untuk manusia lagi, kecuali itu juga selesai. Selesai dengan akhir, padahal yo mulai ditandur benih, ya. Terus kemudian diairi semakin besar terus mencapai puncaknya, selesai. Gitu? Selesai begitu saja. Nah apalagi kalau sebuah tanaman yang tidak sempat berbuah kemudian sudah mati, betapa nistanya. Kalau manusia masih tidak, sebelum tua pun mati masih tetap mulia. Manusia nggih, sebelum mati, mati sebelum tua itu tetap mulia. Tetapi di internet kita mau dibalik. Di internet kita mau dibalik. Katanya, ini jenenge internet nggih. Katanya seekor ayam bertanya kepada ibunya, "Bu, kenapa?" Ini dadi jarene niku ana kuthuk ngomong karo mboke ngoten. Nggih, internet iki nggih. Menusa iku jenenge ana Mas Rohim, ana Nadhif, ana sapa, barang mati kok tetep siji jenenge, napa jenazah. Nggih, nek ayam kan macem-macem, ana dadi opor. Nggih, fried chicken macem-macem. Terus mulya ndi ngoten niku. Mikir kok mikir ngoten. Nggih. Lho ngoten niku nggih sing percaya iya ya, mulya ayam ternyata. Aji ayame. Berubah-ubah. Ya Allah, ya Allah. Kalau dari segi itu iya. Justru ya makanya bolak-balik niku lho permainan logika, logika setan itu namanya. Nggih, itu namanya logika-logika setan. Nggih, tidak mempertimbangkan hal yang lain. Karena ya setelah jadi gule ya dimakan. Setelah jadi sop ya dimakan, selesai. Kalau manusia meskipun semuanya bakal jadi jenazah, tapi setelah itu kan memulai perjalanan baru. Yang lebih langgeng ngoten. Oh, dipedhot tekan semono. Ya nyen luwe aji ayam lah. Wong ndoke manusa ora ana sing payu dak nggih. Ndoke manusa ora payu, ndoke pitik payu. Napa ya ngoten niku laris? Napa mulya pitike? Nggih. Nemu anak wedhus ning nggone dalan seneng, nemu anak manusa sebah ngoten nak. Nggih. Jenengan teng margi nemu anak manusa lah sebah ta. Wah, nemu anak wedhus seneng ngoten. La ilaha illallah. Nggih. Mbon, wangsul mriki. Jadi tujuan diciptakannya manusia yang semulia itu adalah sekali lagi supaya manusia itu tinggi cita-citanya menuju pangkat yang lebih luhur. Nah, menuju pangkat yang lebih luhur itu dengan cara apa? Wa dzalika utai mengkono-mengkono kang tinutur iku bi ikhlasil ubudiyati kelawan murneake kekawulonan li rabbihi maring pangerane manusa azza wa jalla. Waqat innadzari lan megot angen-angen an kulli saking sekabehane perkara siwahu kang sakliyane rabbihi. Ini lho, barang tekan kene niku manusa emoh re. Manusa niku janjane ya ngerti nek ndekne niku mulya. Nggih. Lah mulya supaya nek jenenge mulya kudune tujuane mulya, ngaten nggih. Lah terus tujuane mulya niku carane piye ya angger kowe ngibadah iku mulya. Wah ya males leh, ngoten nggih. Barang tekan kono lu males nggih. Kon salat niku males. Padahal janjane dak ya ngerti ya, wedhus iku ora iso salat. Sampeyan iso salat. Nek sampeyan ora salat ya berarti sing banter Mas. Lah nggih. Ngoten. Wedhus ora ngaji ya. Jenengan kula ngaji. Nek ora ngaji. Lho wong malaikat mawon kepengin ngaji. Lho nggih. Ya cerita yang masyhur itu malaikat Jibril ingin menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan beberapa pertimbangan. Mengapa malaikat Jibril kok ingin sebagai umat Kanjeng Nabi? Karena hanya pada umat Rasulullah ini ada pengajian. Nggih. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Ora enak neh iku lho kondi, ora kurang kepenake kondi, kurang kepenake. Sudah kita mencari ilmu itu untuk semakin memanusiakan kemanusiaan kita, lu ditambahi swarga, ngoten nggih. Wis wah ya Allah, anjen kepenak dadi manusa niku kepenak. Nggih. Tapi nggih ngeten, anjen tanggung jenenge duwe keistimewaan ya tanggung jawabe ya istimewa, ya jelas. Ndak ada tanpa nggih. Wong HP sakniki niku dicas kanggo sedina nggih. Ndek mbiyen 7 dina ngecas sepisan. Nggih, mulane saiki ngalor ngidul kudu ngesaki ces, kan ngoten ta. Power bank. Lho niku kan cara gampangane pun ngoten. Soale apa? Soale HP sakniki niku lho iso sembarang, Dik. Krana iso sembarang, Dik, kaya kudu rekosone tambah. Oh, ngeces barang niku. Lha nek mbiyen ora pati angger nulis karo nelpon, ya berarti ora perlu Rekoso, ora perlu rekoso akeh-akeh. Itu kan sudah apa, hukum alam seperti itu, bahwa dengan kelebihan manusia yang segitu banyaknya, maka tanggung jawabnya juga berat. Tapi ingat, beratnya tanggung jawab itu sekaligus menunjukkan kemuliaan manusia. Anane diparingi tanggung jawab ya krana mulya. Nek ora ndek kemuliaan ora mungkin diparingi tanggung jawab. Ngoten. Bon, ya, jadi itu untuk mencapai cita-cita manusia yang tinggi ya bi ikhlasil ubudiyah, dengan memurnikan kehambaan kita kepada Allah. Memurnikan kehambaan sekaligus memutus hubungan dengan selain Allah. Nah, nanti kemudian ditingkatkan. Ketika kita benar-benar sebagai seorang hamba yang tidak mungkin lepas dari sang majikan, nggih. Mboten iso mingser saka majikane. Mestine kan butuhe mung majikan siji ya. Ning nyatane nggih mboten meneh manusa, nglirik majikan liya kan ngoten. Nggih to? Lah niku wis salah meneh. Salah dari prinsipnya, salah dari awalnya. Murnikan kehambaan kita kepada Allah artinya ya tidak melirik kepada selain Allah. Kita sebetulnya semuanya tahu dan sadar bahwa kita tidak mungkin sebagai budak tidak mungkin lepas dari sang majikan satu-satunya. Lah ngoten nggih. Nggih, tapi kenapa kemudian dalam perjalanan hidup manusia melirik majikan-majikan selain Allah? Padahal majikan-majikan selain Allah hanya mampu dalam tanda kutip memberikan fasilitas secara sementara. Tidak ada manusia bisa memberikan fasilitas kepada manusia yang lain bersifat selamanya, tidak ada. Nggih. Lho dipikir-pikir nyuwun sewu lho nggih, mboten nyindir sapa wae, wong kula mboten ngertos jenengan pribadi-pribadi. Dipikir-pikir sakjane niku jenenge nikah niku ndak kudune sak lawas-lawas ya. Ket donya sakit sampai akhirnya tani ono sing pegatan. Golek meneh nggih. Lho, kepingine manusa niku nek nikah niku ndak nggih pokoke selawas lawasin donya lan akhirat. Ning yo ono sing pisah niku sebetulnya juga sekaligus bukti ini lho, manusia tidak bisa memberikan sesuatu yang langgeng kepada manusia yang lho nek arep-arepe yo bojo ket donya sampai akhirat, tapi kan mboten mesti ya ngoten niku. Nah niku lho mboten mestine niku lho. Nah niku itu untuk menunjukkan bahwa yang bisa memberikan keabadian hanya Allah. Wa yundharu lan den pirsani fi hadzal makna ing dalem iki pengertian ilama maring perkara. Qala kang ngendika hu ing mas sapa asyairu sapa syair. Idza kunta kursiyan wa arsyan wa jannatan wa naran wa aflakan taduru wa ahroka. Idza kunta ing dalem nalikane wonten panjenengan kursiyan iku kursi wa arsan lan aras wa jannatan lan swarga wa naran lan neraka wa aflakan lan pira-pira napa menika dalane lintang wa ahrokan lan pira-pira gerakan wa kuntalan ana sira minas sirri iku setengah saking rahasia almasuni kang den reksa sariratan apane rahasiane wa adraktu lan paham ingsun hadza ing iki bil hakikati kelawan hakikate idrokan kelawan pemahaman temenanan fa fima mongko iku krana fi li ta'lil fa fima lan mongko iku krana apa to ai falimadza at-ta'anni utawi ngendi-ngendi fil hadidi ing dalem dasar kang pol dek niku hadid, dasar sing pol dek niku hadid. Tathabbutan kelawan gondelan mukimantur Jumen napa mukim nggih mukim niku ma'al asra ing dalem pira-pira ta ing dalem sertane pira-pira tahanan niku mboten amahana nggih, tapi amama asroka, amama asroka ing dalem ngarepe pira-pira tahanan panjenengan. Tahanan Gusti Allah sing nggone neraka niku. Kalau kita tahu keagungan Allah nggih, secara singkat ngoten. Kita tahu keagungan Allah, maka mengapa kita masih rela berada di dasar yang paling dasar. Dasar niku napa? Dasar niku nggih, dasar niku nggih diarani habit. Tapi dunia secara kalimat itu dari kata dana, rendah. Maka dunia pun juga rendahan. Nggih, wong kok ngejar donya ya ngejar perkara sing ndek-ndekan, ecek-ecek. Nggih, niku ngoten. Lha sing dhuwur ya ngejar sing dhuwur, akhirat. Ngoten kan? Soale akhirat ora ana. Nggih, ora ana watese. Bon, kana ana Asy-Syaikh Abul Abbas Al-Mursi, sinten Syekh Abul Abbas Al-Mursi radhiyallahu an. Yaqulu iku dawuh sinten Syekh Abul Abbas ing dawuh al akwanu tai pira-pira ngalam kulluha ya sekabehane alam musakharatun iku den tundukake laka keduwe sira wa anta utawi sira abdul hadrati iku kawulane ngersane Allah. Nah, nggih. Jadi dikatakan secara jelas oleh Syekh Abul Abbas Al-Mursi, salah satu guru musannaf, bahwa dunia semuanya itu ditundukkan untuk kita. Sedangkan kita cukup tunduk kepada Allah. Lho kan kepenak. Nggih. Dunia semuanya itu ditundukkan untuk kita. Lah kita tunduk kepada siapa? Kepada Allah. Tapi orang-orang ateis bilang, saya nggak mau tunduk kepada siapapun termasuk kepada Allah, kan ngoten. Lupa bahwa pada hakikatnya dia butuh kepada sesama makhluk. Orang-orang ateis lupa, orang-orang yang anti Tuhan itu lupa. Mereka pertama kali semangatnya tidak mau tunduk kepada siapapun, bahwa manusia itu bebas. Nggih. Tapi dia lupa bahwa sebelumnya dia tunduk oleh hal-hal di sekitarnya. Tunduk oleh kursi jabatannya. Nggih napa nggih? Bahkan tunduk oleh hawa nafsunya. Dia bekerja untuk mencari kehidupan yang dirasanya menyenangkan buat dia. Berarti dia kan rela diperbudak oleh keinginannya sendiri. Rela diperbudak oleh nafsu, rela diperbudak oleh jabatan. Padahal nafsu jabatan itu setara sebagai makhluk, sesama makhluk, podo karo dekne. Sami-sami makhluk ya lah niku. Lah sedangkan kita yang sadar alhamdulillah, kita tunduk kepada zat yang lebih tinggi dari semua makhluk. Jadi justru disitulah letak kebebasan yang sebenarnya, yaitu ketika kita tunduk kepada Allah. Tidak seperti kebebasan yang dipikirkan oleh orang-orang yang anti Tuhan. Mereka mengira bahwa dengan tidak bertuhan mereka bebas. Kalau bebas mulia, orang tidak butuh tunduk kepada apapun, tidak butuh tunduk kepada Tuhan manapun. Padahal pada dasarnya dia sendiri setiap detiknya tunduk kepada makhluk-makhluk, tunduk kepada nafsu, tunduk kepada jabatan, tunduk kepada lingkungan. Justru dia hina. Justru dia terbelenggu, ya. Terbelenggu berarti kan budak padha mawon. Sing janjane kepingine bebas malah tambah bulet, kebulet. Nah, makanya kenapa para aulia Allah itu diantara sifatnya adalah zuhud, tidak butuh dunia. Karena ingin mencari yang lebih tinggi. Jadi sekedar dunia sepele. Jangan-jangan pun awake dhewe pun paham kabeh lho ngeten iki. Ning nyatane ya lali terus nggih. Ampun pirsa sedanten kula jenengan iki nggih janjane ya. Nggih, kenapa? Kita kok nggih masih memburu ini, memburu itu. Tambane lali niku napa? Niki dijeblokno karo musonef nggih ha. Kula jenengan iki nek maos kan kok dijeblokno, dijedetno iki lho delon kan. Nggih dielingke sampai dijeblokno ngoten lho nggih. Lagi eling, detik niki eling, mangke tekan dalem ya lali neh. Nggih. Sekarang kita lagi ingat, iya. Ini loh tujuan kita yang paling mulia itu. Menghamba kepada Allah, tunduk kepada zat yang tidak ada bandingannya. Dibanding orang-orang lain yang hanya tunduk kepada sesama makhluk, apapun makhluk itu. Jabatan juga makhluk kan? Nafsu juga makhluk. Penampilan juga makhluk. Coba orang-orang ateis itu, wah, bajunya jelek dikit ya nggak mau. Berarti dia kan harus tunduk pada penampilan. Kok ndak dipikir ya, kan gitu. Nggih kok mikir leren kudu penampilan, leren ngene, leren ngono. Jadi mengapa kalau kaum zuhud itu ya masya Allah. Ya apa adanya wong karena memang tidak butuh. Nggih. Ya Allah, banyaklah wong sampai saya juga punya teman masih muda dan sudah meninggal dunia. Niku nggih ngoten. Neng pondok ngoten niku nggih telat sekolah. Anane sandal kiwa kabeh ya dinggo. Ya ora ana bedane wong barang sandal wae. Nek jenengan tesih ana bedane. Iki tesih ngrasakno bedane sandal kiwa karo tengen. Menceng nggih. Ya trimo sandale sampai bingung nggih. Ha nggih. Lha nggih, oh sandal wae kok bingung. Sanane ngoten lho. Lah niku nek wis saya semakin selalu menyadari bahwa itu semuanya ndak ada apa-apanya. Mbon aneh niku pancen aneh nggih sandal kiwa kabeh. Saniki nek dahar sego antarane sego mambu karo sego anyar. Napa bedane? Ngoten nek kiai-kiai kula niku mboten nate beda niku. Bakdo dahar niku bunyai bengok-bengok. Lho Bak, jenengan mau dahar sing iki. Heeh, kenapa? Mambu. Mosok leh. Kula dingendikani bunyai, iki coroke mambu ta ora? Nggih mambu bunyai. Mbah cara abang ora mambu. Mboten dirasake. Ya ora tau ana kagungan penyakit weteng ya ora tau. Bon? Lah pripun coba? Wah niku lho persoalan niku tok. Nasi yang bau dengan nasi yang tidak bau. Nggak ada bedanya. Orang-orang yang sudah tidak mempedulikan dunia ya seperti itu. Oh jenengan lagi lemes sithik wis gone emah nggih. Oh nggih wong garwane jenengan gane kandha aku. Mbah pakane saya rewel. Ibu-ibu muslimat niku nek ngaji ngoten niku. Kula pancing, pakane saya tuwa saya rewel ta mboten Bu nggih. Segone lemes sithik ora dahar nggih. Nggih niku golek alasan niku Bu. Alasan apa? Ya alasan. Alasan sampai wayong. La ilaha illallah. Ya jadi untuk apa ya? Mbon masal mriki malah tekan dindi mangke. Waqat warad dalam teman-teman tumeka fi ba'dil kutubi dalam sebagiane pira-pira kitab al-munazzalati kang den turunake. Apa dawuh ya bna Adam. Nah niki lho. Ho anak Adam, anak utawi ingsun. Allah berfirman di beberapa kitab suci selain Al-Qur'an. Ya bna Adam, ho anak Adam, anak utawi ingsun budduka iku semuge ira. Allazimu kang netepi. Falzam moko netepono sira buddaka ing semuge ira. Wahai anak Adam yang bisa membuatmu kaya tidak butuh kepada siapapun dan apapun itu hanya Allah. Maka tetapilah engkau kepada zat yang bisa membuatmu kaya tidak butuh semuanya. Kita tidak mungkin bisa merdeka kecuali dengan Allah. Kita tidak mungkin bebas dari apa saja kecuali dengan Allah. Justru ketika kita berpegangan kepada Allah, kita bisa bebas sebebas-bebasnya. Nggih. Lah nika to wong langsung lak cerita nika lho. Ana raja nggih, dulu berulang kali cerita itu luar biasa. Ada seorang raja menguji kesetiaan bawahannya. Seluruh bawahannya ditaruh di tempat apa, gudang emas. Lampunya dimatikan. Sebelum dimatikan, sang raja bilang, "Sebentar lagi lampu akan saya matikan. Ketika mati nanti silahkan kamu pegang emas berapapun yang kamu pegang itu milikmu." Semua punggawa kerajaan rebutan. Siap, siap, dimatikan listrik apa lampunya, pokoknya gelap. Sudah selesai, udah pegang emasnya masing-masing, siap raja, sampun. Ada seseorang yang hanya pegang kaki raja, tidak pegang emas. Nggih. Yang lainnya pegang emas ini, itu, ini, itu. Nah, terus rajanya tanya, "Kenapa kamu nggak seperti teman-temanmu?" "Ya kalau temenku kan megang emas berapa sih? Kuatnya berapa? Lah aku memegang apa kakimu, kamu kan yang punya emas." Gitu. Loh, pinter pundi? Pinter sing nyekel sikil. Lebih cerdas yang memegang kaki raja. Ini perumpamaan yang luar biasa. Dia akan mendapatkan segalanya wong dia bersama raja. Gitu. Nggih. Mun jenengan saupami nggo bengi ngimpi ngono lho, ketemu sapa, ketemu Mbah Mutamakin atau ketemu Mbah Duni ngono. Kowe tak jalukno pangeran emas pirang kilo, jenengan nyuwun pira? Nyuwun pira? Sak pental. Sak pental tok. Nah niku ngoten. Ini itu cerita yang luar biasa. Lah kalau kita berpegang hanya kepada Allah, tidak memegang emas ini, tidak memegang permata itu, kita bisa mendapatkan semuanya. Lho niku, itulah hamba yang cerdas. Itulah punggawa yang cerdas. Karena dia tahu berapapun yang dia pegang itu terbatas. Nggih to? Terbatas, nyekel apa lah, nyekel jun ya semono tok iku ndak nggih. Jun emas misalnya nggih ya, ya hanya segitu saja. Meskipun banyak tapi hanya segitu saja, ada batasannya. Bon. Wa fi ba'dil athar. Lan iku ing dalem sebagian pira-pira dawuh. Al marwiyati kang den riwayatake anillahi saking Gusti Allah Azza wa Jalla. Utawi dawuh, nah, di sebagian hadis qudsi yang lain ada firman Allah, ya bena Adam, huwa ana Adam, khalaqtu nitahake ingsun al asya'a ing pira-pira perkara, kullaha ya sekabehane asya min ajlika krana arae sira. Wa khalaqtu kalan nitahake ingsun ka ing sira min ajli krana ingsun. Masyaallah. Fala tastahil mongko aja ketungkul sira bima kelawan perkara huwa kang utawi ma laka iku keduwe sira aman saking zat anta kang utawi sira lahu iku keduwe zat. Wahai anak Adam, semua dunia ini aku ciptakan untukmu, sedangkan kamu aku ciptakan untukku. Oh, ngoten nek Gusti Allah. Nggih. Donya kabeh niku ben tunduk ben dadi budake manusa, donya kabeh. Manusa ben dadi budake Gusti Allah. Dadi numu mendhuwur ngoten lho nggih. Nggih. Jadi semula niku bagaimanapun manusia dengan segala isi dunia ya sama-sama makhluk. Nah, selain manusia ini diharapkan tunduk kepada manusia. Lah manusia tunduknya kepada yang lebih tinggi lagi. Ngaten nggih. Nek ngeten iki yo nrimo awake dhewe mikire nggih. Nggih, nggih. Ateges yo gampang mlebu ning ngene pikiran ngoten nggih. Nggih. Tapi nek kon ninggalno donya iku ya angel ngono. Jadi dicuwek ketem wae nggih. Jenengan pas mersani buku rekening jenengan terus kula saut ngoten ngamuk nggih. Bingung kabeh ya. Wah, iku piye iki rekeningku, ah ngoten nggih. ATM anu nggih. Ditempel awake meneh nggih. La ilaha illallah. Makanya jangan tersibukkan dengan sesuatu yang sudah menjadi milikmu, ngoten lho. Jangan sibuk jangan sibuk dengan sesuatu yang sudah pasti menjadi milikmu. Sibuklah kepada zat yang kamu menjadi miliknya, ngoten lho. Nggih. Nah niku. Ada ahli ibadah tapi cuek kepada keluarga dan lingkungan. Wah, niki wujud pengalaman ngawas pagi ini. Ahli ibadah tapi cuek kepada keluarga dan lingkungan. Enggak, baru memaknai ibadah sebagian. Karena ibadah itu kan ada dua, ada ibadah individual, ada ibadah sosial. Justru ibadah sosial lebih luas cakupannya. Nggih, tapi itu ranah lain pembahasannya. Ibadah niku wonten kalih. Wong sregep salat ning sregep nggebuki bojone iku ya ora kawula tenan niku. Nggih dak wonten ngoten niku nggih. Wadah nggih, sing penting ngubono tasbih wae. Tapi nggebuki bojone berarti dia hanya ibadah individual. Padahal ibadah individual itu terbatas, bisa dihitung salat, poso, zakat. Dan iku sarasana. Nggih, itu ibadah individual. Tapi kalau ibadah sosial, oh, sampai Rasulullah luar biasa. Ya memang luar biasa lah. Imatatul adza anit thariq. Menyingkirkan hal-hal yang mengancam di jalanan. Sekedar sebilah kaca, pecahan kaca. Itu juga ibadah. Dan itu adalah tingkat keimanan yang terendah. Iman itu ada tingkatan-tingkatan. Tingkat terendah adalah imatatul adza anit thariq. Artinya apa? Menghindarkan orang lain dari celaka itu juga keimanan, meskipun itu keimanan yang terendah. Tapi namanya keimanan tetap baik. Nggih, keimanan yang terendah kan ya itu, keimanan yang paling tinggi apa? Ya segala sesuatu tidak ada kecuali Allah itu. Nah, tingkat-tingkat keimanan bahwa sekedar menyingkirkan bahaya kecil di jalan, nggih, jalan apa saja, jalan umum, nah itu sudah merupakan cerminan keimanan. Nah, itu berarti masuk dalam kelompok ibadah sosial. Nah, ampun. Berarti suka membuang sampah di sembarang tempat itu juga imannya dipertanyakan. Ngaten. Nggih. Nggih. Nah niki bocah-bocah niku aneh-aneh nulise. Membuang sampah saja masih sembarang tempat, bagaimana membuang masa lalu? Wah, ngoten. Ono ae bocah. Nggih kreatif. Membuang sampah saja di sembarang tempat. Bagaimana bisa membuang masa lalu? Nggih masalah. Astagfirullahaladzim. Bon nggih. Dados niku wau. Wa qala al-Wasiti radhiyallahu an fi makna qaulihi ta'ala, ing dalem nafsiri maknane dawuh Gusti Allah rupane dawuh walaqad karramna bani Adama. Lan yekti temen mulyaake ingsun. Ngoten nek Gusti Allah ini lihat walaqad karramna dengan dua adatut taukid, dengan dua penegasan walaqad, laqad niki lho. Ya, mulane yekti temen. Ora sekedar yekti tok, ora sekedar temen tok, ning yekti temen. Sesungguhnya benar-benar, ngoten lho. Nggih. Iya terjemahannya niku mestine ngoten. Mangke dipirsani terjemahane niki walaqad karramna bani Adama. Dan sesungguhnya benar-benar harus begitu. Dua kali. Nah, walaqad karramna yekti temen mulyaake ingsun Allah bani Adam ing anak Adam. Imam Al-Wasiti ketika menafsiri ayat walaqad karramna bani Adam, bagaimana pendapat Imam Al-Wasiti? Qala, ngendika sinten Imam Al-Wasiti bi an sakharna Bi an sakharona kelawan yen to nundukake sinten Allah lho. Kok ngoten nggih? Nggih. Bi an sakharna mawon. Kelawan yen to nundukake ingsun lahum keduwe Bani Adam al kauna ing ngalam wa malan perkara fihi kang tetep ing dalem kaun li alla yakunu supaya yen ta ora ana sapa Bani Adam fi takhayyuri syai'in iku ing dalem kok khok nggih hak mawon hak nggih nggih sami mawon saged lah ing dalem milih-milih suwiji-wiji fi takhayyuri syai'in dalem milih-milih suwiji-wiji wa yatafarrahu lan supaya yen ta ngotongake utawa nggih mengosongkan sapa Bani Adam ila ibadati rabbihim maring nyembah kawulane Nabi Bani Adam. Jadi di antara tafsir ayat walaqad karramna Bani Adam. Kalau terjemahnya dan sesungguhnya Allah benar-benar memuliakan manusia. Di antara tafsirannya adalah bahwa semua selain manusia itu ditundukkan untuk manusia supaya manusia bisa mengosongkan waktunya hanya untuk beribadah kepada Allah. Jenengan kula dak mboten nate mikir carane gawe pari ya, dak karek nandur tok. Nggih lah. Karek nandur tok. Sing ngatur ana sak tanah ya, sak kedok tanah. Jenengan tanduri beras macam-macam ya metune dhewe-dhewe dak wonten. Padahal carane nandur ya padha nggih. Banyune ya padha nggih. Niku mboten usah jenengan pikir, wis ana sing mikir. Ngoten, ini mesti dipikir kok Gusti Allah. Nggih. Kenapa nek nggone Jawa kok isane pari ora gandum? Nandur gandum ning Tayu Wetan ya ora pati urip ngoten. Nggih ha? Nggih, tapi nek kurma saya suwe kok saya urip ya, ngomong kurma barokah ya. Nggih, tapi niki lho makanan pokok. Ya karena sesuai dengan iklim, kita ini cocoknya makan nasi. Nggih. Ning gone Arab ya ana sego, ning sego malah dienggo lawak, sego dilebokno roti. Sandwich. Sandwich iku nggih sandwich isinya nasi. Ya ora cocok soalé, nggih. Nah niku kok iso ngono iku? Ya sing ngatur wis ana, ora usah mbok pikirno. Kok bisa begitu ya? Sudah ada yang ngatur supaya kita hanya berpikir untuk menyembah Allah. Inilah kemuliaan yang diberikan Allah kepada manusia. Ndak perlu kau pikir dunia ini. Cukup lakukan tugasmu. Ngoten lho nggih. Ya ora kok ora mikir terus orang lakoni tugas ya keliru. Ora mikir ora macul ya keliru. Mikir tok ora macul ya keliru gitu. Nah, tugas kita macul selesai nggih. Nggih. Wah, nek nggih. Walaqad karramna Bani Adam. Ini di ayat berapa? Wah, nanti dicari sendiri nggih. Nggih. Ini menarik memang ya. Orang sekarang menarik. Menariknya bagaimana? Alhamdulillah sudah mulai banyak hafal. Setidaknya urutan surah Al-Quran 114 itu hafal. Nggih. Misalnya Al-Baqarah surat nomor pinten, Mas? Kalih nggih. Nggih dua ngoten. Terus mangke ayat tentang puasa nomor pinten? 280 pinten nika nggih. Duh hafal sakniki niku. Banyak yang hafal. Nggih. Sedangkan mohon maaf, hufat-hufat konvensional ndak banyak yang hafal. Nggih. Hufat-hufat konvensional ngoten ya anda surah nomor 10 ayat 130 misalnya. Ini mboten hafal, senajan hufat wolak-walik Qur'ane hafal. Nah, ini ada positifnya tapi menurut saya kebanyakan negatifnya. Apalagi kalau ditulis hanya QS.2 Nggih ya. 15.2 14 misalnya, 15 14. Nggih apale niku tok, ora apal ayate. Nggih, kodene tok. Akhirnya apa? Kalau disuruh baca ayat ternyata wakof wasole ndak paham. Nggih toh? Nggih. Wala tungkihu al musyrikat, pedot-pedot ora karuan parae. Nggih, repot, repot. Ora tahu anu. Tapi ya makanya saya terus terang ya nggak bisa. Mau dereng saged lah mbok ngapalno napa ayat pira ngoten niku ya mboten saged. Wong sing ngapal cilik ora pati iso. Ya. Kalau orang-orang dulu kalau perlu tidak tahu nama surah. Terbukti di kitab-kitab kuno ya. Hamim Tanzil. Nggih. Qul ya ayyuhal kafirun. Suratnya bukan al-kafirun. Surat Alam Nasroh. Kalau anak-anak sekarang kan Al-Insyirah. Oh, niku. Di kitab-kitab kuno dulu itu begitu. Iqra Alam Nasroh, bukan Iqra Al-Insyirah. Nggih. Iqra liila, lha nggih. Lah niku wong awake dhewe kan ngono. Liila jae liila ngoten ya. Kulhu kulhu ya kan kulhu. Itu mboten Al-Ikhlas. Nggih. Bon, mohon maaf saya tidak bisa menjawab seketika. Ya perlu nyari gitu kan. Bon, wangsul mriki malih, jadi itu tadi. Dunia semuanya itu ditundukkan hanya untuk kita supaya kita kosong waktunya hanya untuk menyembah kepada Allah. Mohon semanten mawon rumiyin, innama wasa'akal kaunu min haitsu jasmaniyatika summa qal wallahu a'lam bissawab. Sebelum kita membaca Fatihah, kepareng ngatur, insya Allah hari Ahad depan libur. Hari Ahad satu saja. Ahad depan, nggih, minggu depan libur Ahadnya. Tapi insya Allah malam Rabu mboten. Malam Rabu insya Allah mboten, Senin nggih mboten libur. Yang libur satu hari Ahad saja. Al-Fatihah.